Dewan Guru ingkang kinurmatan, Bapak Ibu Guru ingkang kula peteni, para kanca siswa-siswi SMP Kabupaten Sukoharjo ingkang badhe mulya. Minangka kepapanipun matur, monggo kula panjenengan tansah maturaken puji syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi karajan, kasarasan, saha kajengan. Saenggo saged mampal wonten ing aula menika. Dipun nyuwun ingkang dumunakan engko dalu menika kepastho kula badhe ngaturaken sesorak babagan perang budaya ngadepi generasi emas kalayu kawan dosa bangsa. Pemerintah sampun lumaken saha nyempaten generasi Indonesia kalayu kawan dosa bangsa dados generasi emas. Kangge dayu menika tentunipun boten gampil. Generasi punika generasi nipun tiyang ingkang kisah kira dahsyatipun kemajuan teknologi informasi ingkang dipungunakaken wonten sedaya aspek pangusahaan. Teknologi ingkang sampun semanggo menika saged ngewahi pola pikir saha pola hidup ingkang gampahipun dhateng aspek moral saha mungkinipun nilai-nilai budaya tlibunipun dhumateng generasi muda. Perlu dipun benteni pendidikan karakter supados dados generasi ingkang unggul, cerdas, saha bermartabat. Pendidikan karakter dados kunci kangge nggawe kepribadian saha marang keterampilan ingkang dipun betahaken generasi muda ingkang dipun menika. Kangge jawab tantangan menika, salah satu bali cara pantinan soho membangun nilai-nilai kearifan budaya lokal wonten salebeting jiwanipun para penduduk. Budaya lokal gadahi nilai-nilai moral ingkang menginspirasi lan edukasi saged dados ujung tombak pendidikan perkembangan karakter bangsa. Ingkang dipunmatan kemanipun kawan tenang saat menikro sangat kami harus sakit. Kemajuan teknologi globalisasi direk sakit dipun gunakan kangge bab positif malah sansaya nenggalaken generasi muda saking budaya dipun budaya Jawi. Kenapa budaya Jawi memuat nilai-nilai luhur ingkang ngajaraken patokan pisang ing budaya. Budaya Jawi menika kathah masyarakat singgah tumbuh basa, tata krami, tarian-tarian, tembang-tembang, mantuk dolanan tradisional ingkang mendidik lan saged ndamuk karakter individu. Kasunyatan, para generasi muda sakmenika malah sami gandrung kaliyan Instagram, Twitter, TikTok, drama Korea, lan budaya mancah sanesipun. Para budaya orang tua teman budaya kilen ingkang dipun anggap langkung gaya lan modern. Budaya Jawi dipun anggap tina lan ketinggalan zaman. Lah aku sendiri kok ingkang dados bukti menawi nilai-nilai budaya Jawi sampun dipikir tuntur kuntilan deni para generasi muda. Lajeng kados pundi anggenipun badhe ngadepi masa emas kalih kawan dosa gatal. Monggo kula dalasan panjenengan para generasi muda sami nyengkuyung gotong royong ngembangaken nilai-nilai budaya kangge ngadepi masa emas menika. Menawi kula panjenengan saged nerapaken wonten ing bebrayan sedinten dintenipun insya Allah buatan badai kecalan jatuhnya. Wajibipun alih generasi sakit dados SDM ingkang unggul siap mimpin bangsa lan negara. Nanging menawi nilai-nilai budaya sampun ical generasi muda badai kecalan pondasi etik saha landasan fundamental berbangsa lan bernegara. Tundhonipun
dadet dan pecah belah persatuan bangsa utawa marak rembaka budaya korupsi narkoba terorisme saenggo harapan menuju dhateng masa emas kalih muka lan dosa bangsa boten saged kalampahan. Ingkang menghormati mekaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih kirang menawi manggalih panjenengan kula nyuwun agungipun pengasang jenazah catur ingkang kusajaba.